Ngarit di pinggir kali, bawahnya nyampe keberatan. Assalamualaikum Bolo. Delok ento Bolo, ya ampun rekasane ngarit, tapi aku seneng ngarit hari ini di pinggir sungai. Sungainya keruh mergo semalam banjir. Bang pakanku mulai menipis Bolo. Piye bang pakanmu, opo isih aman? Iki aku ngarit suket Kolonjono. Lek neng daerahku nyebute iki suket Kulonjono, tapi ono sing ngomong muni suket odot. Iya toh, iki jenenge suket odot ngene iki. Mergo neng galengan-galengan urung ono suket, ya ono tapi sik lembut-lembut. Nah, aku ya iki tak telateni, tak goleki sing rodok gede-gede, sing wis rodok tuwa-tuwa. Kaya biasane sing tuwek-tuwek ya dibuang. Sebelum ngarit mau aku ceritane ngrabuk Bolo. Walah, sing liyane kepotong, sing liyane do hiling-hiling, kene le hiling nang pinggir kali. Golek suket ki kaline iki saya ngulon, saya ngulon, saya ngulon, saya kegerus terus uwet-uwet sing rodok gede-gede we digawa banyu Bolo. Ya piye meneh anane ya mung pasrah lah, kepiye wong kehendak alam ra iso dilawan to. Dalam hatiku ki rada harap-harap cemas, mau kan bar ngrabuk. Iki engko bengi lek udan kepiye ngono. Pikiranku mek ngono kuwi wae. Soale aku mau kan bar ngrabuk. Nah lek bar ngrabuk njuk kudanan ya do keli. Kilehku ngarit wis oleh, njuk tak lumpukke, tak tali arepan. Nah, iki aku nandur Kolonjono sing tuwek mau Bolo, sing tuwek-tuwek tak tancep kene. Tak rasa kok olehku pakan mek sithik, aku karo nyenggeti godhong gedang, daun pisang iki tak gawa bali ge warek-warek mergo kok mek sithik lehku oleh mau. Nah, terus tak tambahi suket iki, sukete nang sawah iki kaya ngene iki persis kaya suket kebon. Nah, iki tak tumpuk terus arep tak tali tak gawa mulih. Nah iki wes menali-nali, bar tak tali njuk tak gendong gawa mulih. Ya wes Bolo, sekian dulu ceritaku ngarit hari ini. Terima kasih yang sudah mengikutiku dari awal sampai selesai. Sukses selalu di FB Pro. Assalamualaikum.